Matur suwun nggih Mak nggih pangapunten ingkang kathah. Derayu sampun rawuh. Enggalo biawarati.
Kapurnan penjenengan Gusti Putri Palmokosari dipun bradat kawunan. Wis ngerti durat moko sing nyolong lawan anak keponakan. Boten mangertos lajeng sinten. Iman keprui. Gimana? Ayo mata. Iman sing nyolong. Sing nyekar kuburaku sapa? Sing nyekar ya aku. Sing ngresiki kuburaku Ya aku lah. mergo kowe kancaku. Ya. Kaya dulurku. Ana guna. Ana Paimin. Lah Kanca sehidup semati. Paimin. Nek aku mati pendak malam semua kliwon kuburaku resiki ya men. Iya iya. Karo Sekar. Janji. Iya. Ora ngapusi lho. Ora wong kancane. Kancane aja mati wong kancaku ki mong kowe kok. Man. Man. Kok mati tenan mati kaya ning gendongan tok man. Man.
Aja medeni aku ah. Kok iso? Ayo men. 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 Lah. Gimana? Iso ngecek-ngeceki wong tok ae. Aja medeni. Aku kancamu Giman kok men. Man, Kowe aja wedi karo kancane kok wedi. lah kowe ngeget-ngegeti wong kok. Anjene aku saiki nganggo seragam ngene kok. Ya anjen ngene iki men. Aku yang ngerti kudu Matur nuwun men. ya. Pendak semua kliwon kowe rene ngresiki kuburaku. Ya ngene iki sing jenenge kanca sehidup semati. Lah iya, Ana Giman ana Paimen. ana paine. Ana Giman. Lah iya. Paimen. Aku kok sakake kowe men. Lah kok sake piye? Nganti tuwek urung payu rabi. Lah aku wedi wong senenge rapi iki ya ngragati ngono. Aja waten. Heeh. Kowe iki iso duwe bojo ayu. Ora usah ragati. Lah kok iso iku? Anake Ratu Kediri sing wedok ilang. Dicolong maling. Ratune Sayembara. Kaya barane piye? Sapa sing iso balekno putrine nek lanang arep dijodhokno. Aku ro sing nyolong men. Sing nyolong sapa? Klono Gurnita wong Bang Sumirat. Heeh. Kowe ngleboni Sayembara. Engko kowe gelut karo Krono Gurnita. Ora buta. Lah kene Padune aku kok kon gelut karo Krono Gurnita sing kondang Digdaya. Padune aku mati ben ngancani kowe le. alah kok malah nggak ngancani aku. Wong tanggoni dhewe ora iso obah kok men. Lho, Wes kowe tak kandhani. Kowe engko njaluk putri saka tangane Krono Gurnita. heeh. Kowe gelut. Dene engko nek kowe kalah, kowe nyeluk aku, engko tak ewangi. Nyeluk jenengku Giman. Giman ping 3. Kok aku mara ngewangi kowe. Lah kowe wis mati ngono kok. Iso. Iso. Iya. Tenan apa piye? Men. Nek anjen kandamu iki tenan wong kowe kancaku. Iya. Jajal aku tak nyoba. Aku ya kepengen bales budi karo kowe kok men. Ngono. Iya. Nek anjen ngono tenan, aku tak ketemu karo Krono Gurnita. Iya. Lah nek anjen aku gelut kok kalah tenan ewangine ya. Undang jenengku. Aku ngoro. Heeh. Ngewangi kowe. Oh iya ya. Ya. Ya wis aku tak rono ya, Mas. Ayo. Ya. Ya men, hati-hati ya. Aku siap putri karo Kang Giman. Kang Giman, aku pamit mati, Kang. Nani, pae moroni. Lho, mulang detak ning jogan. Urip ning kutha. Arep turu ning kasur tumpuk pitu keturutan kok gletak ning jogan kaya ning desa ae. Pake moro kangen kowe. Ora trimo kangen pake duwike habis. Arep njaluk duwit kok malah turu. Ning iki lho pake lho. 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 Kok mati, tega ninggal bapak.
Sani? Anak kula Sani mati. Piye? Sampeyan iki wong tuwa kok ora toto. Lha kok mboten tata? Engko Sani mati cetha nek sing mateni iki mesti kowe. Lho kula niku dereng edan. Nek ora edan gene anakmu kok mateni. Dalan rupa wedi kedisikan sampean niku. Mergo kowe wis kelis. Sing mateni Sani niki mboten kula ning sampean. Kowe goroh kowe ngapusi. Lho. Cetha nek kowe sing mateni. Sampean sing Kowe sing mateni sampean. Kowe sing mateni Sani. Suara apa kae? Bojoku balekno. Bojoku balekno. Waduh, maknya. Waduh. Loh, iki lak mara tuwa. Mara tuwa mati. Syukur sarai adol bojoku. Loh, iki lak Sani. Saiki kowe tunggal alam karo aku. Manggon ning panggonanku yuk bubuk karo aku Sani. Ora ning kene panggonanmu Sani. Kanjeng Adipati Prabu. Ing menapa panjenengan bradat kula saking Kediri? Menapa dosa lan kaluputan kula Kanjeng Adipati? Alwokosan. Kowe ora luput. Jalaran kowe ayu, aku tresno karo kowe. Kowe tak mulyakake ana ing Kadipaten Pangusmira. Lajeng menapa kados katen menika tumindakipun Adipati Gasruk? Menawi to tresna kaliyan pawestri kedadipun bradat saking papan gunungipun. Cak-cakane ana ing Kadipaten Pangusmira kaya kok nembung cara alus ora diulungke. Rina ditembung ora kena bengi tak colong. Nanging Kanjeng Adipati. Menawi to panjenengan menika sampun bradat kaliyan kula, menika ibarat tanpa guna. Kula mboten saged nimbangi dhateng katresnanipun panjenengan. Sliramu bawaan wanita, bawaan kang ringkih. Kena tak upamakake peksi sak jroning kurungan. Ora bisa wal saka cengkel maning tangan. Mula ayu leganono brantaning atiku awak. Nanging sinangsa kados ngaten, kula wonten mriki tansah kaijenan boten wonten ing temipun. Boten badhe kula pasrah jiwa lan raga kula dumateng. Yang kene ora ana sapa-sapa sing ngono kowe lan aku. Kowe bawaan wanita, aku bawaan jana. Gelem. Ampun meso kaliyan Gelem. kula boten. Kurang ajar. Mak ketepat berikatku. Ngelimpe saka. Kowe to sing nempiling aku saka. Iya, Wah, larang kowe kurang ajar. kok bisa ngarani kurang ajar? Arep marmoso karo Ndoro Ayu Palmokosari. Iman. Sadurunge aku pengen ngerti sapa jeneng. Aku Paimin. Wah. Dene gur Paimin jenengmu. Oh. Apa kowe durung mangerteni? Lono Gurnito iki dipati saka Pangusmira. Klono Gurnito kondang kawentar. Iya. Wong digdaya sekti Mahambara. Iya, Ning iya. Paimin ora wedi. Oh alah men. Iman. Oh dijak rembukan kok man-men. Kowe iki rembukan karo aku, caturan karo aku. Nek kowe maksa karo Ndoro Ayu,
Palwokosari, mungsuhmu dudu sapa-sapa? Oh. Kowe iki wong ora mawas. Nidak peyek ora coklek. Nidak kelek ora pendeng. Aja mbok sawang ngidak kaya ora cuklek. Ning sapa ngerti tandange ngidap-idapi man kiman. Man. Wong kok ndlemeng karepe dhewe. Iki jane edian kok waras. Waras. Dijak rembukan kok manen-manen. Yo. Ini nggih. Mah, Sumikir. mah. Lha sumikir ora? Oh, mah. Yen pancen kowe dadi kelilit. Dadi watu sandungan. Bakal kesikir lagi sok. Awasi ketoke tenanan lho, Man. Kiman? Sedulur tulungan aku. Iya, meneng wae. Manen-manen. Kaya Musuh-musuh wong edian kaya ngono. Ah. Kowe gelem sumikir ora, Mas? Ora, ayo. Maju ora kan. Maju, kan hop tampil kowe. Dan seneng Kowe arep untuk hadiah. hadiah apa? Lah iku. Iya. Hadiahe kanggo aku apa kowe, Men? Oh ya aku. Ora apa-apa. Aku saiki wis kumpul karo bojoku Sani, Men. Duh. Wes. Aku wis kumpul karo bojoku Sani. Ben kowe ndang duwe bojo, ndang gawa bali Kediri, Men. Iya. Ndang gawa bali. Gurnita. aku matur nuwun, Pren. Ya sani kok deleke gendut. Kaya ngono ya. Ayo sedulur.